Wih, hasilku jualan jamu menyek kowe. Gak aneh. Ada anehku. Oh, sik. Ada aneh baru. Caca kudu ngerti nih, ya tau lah aneh-anehku mesti selalu baru. Kati gasik sing ganteng. Ora loh, kampung iki mau kok suwepi men. Tumben-tumbenan anak gegeran toh. Ndak seru iki. Golek Lastri ae. Tresnaku mau ilang cukup neng kowe sayang. Jone ngendi bakale kita rapi. Ya lumayan iso belanja akeh gara-gara oleh sawerane Yunar karo Jeng Nur Dek ini. Helas. Me. Kon dilo kingke. Nek omah. Iki kok suwepi to, kok ana gegeran to. Ya ampun. Uangan. Udah ning TKW iki wong-wong ki. Masa sih? Heeh, kuwi lho tekong-tekong kuwi lho. Suwepi kene iki tenan. Heeh. Betul. Jilbab kok lucu ta? Anyar jilbabmu. Jilbab anyar, Mbak. Temane apa? Jilbab kanopi. Jilbab kanopi iki ben nah ngene kan kanopi to iki enek tiup-tiupe ngene iki lho. Dadi nek ra iso tiru. Jilbab. Heeh, betul. Blue efek komburi ya. Tren lho, tren. Tren. Jilbab kanopi. Berapa? Dek iki piye? Bentuk piro? Ya Allah, seneng aku ndek ngene gegeran ndek iki ya guru-guru gegeran karo kuwi lho. Yunar karo Jeng Nur. Iki duitnya ketut keumbah kita ini. Aku lah oke. Tak itunya ya nya. 10 5.000. Oke lho iki nek blonjo kena iki sarapan isu kok. Lah apa malah piro, Mbak? Ya Allah. Olah wae mamamu. Aku loro. Ora oleh ngono lho, oleh dhewe kok. Ya tak kaget. Ya lo seneng ya. Ya lho, iki kan berkat mereka berdua. Mbok bendino gegeran ngono ya oleh duit terus. Arep bentuk apa lho kuwi? Ya ampun juga aku apa skincare-an ya. Skincare? Iya dong, terus itu aku harus itu namanya apa? Tanning. Tanning. Ini kan hasil tanning, Mbak. Wes ireng apa? Tanning kan malah koyo aspal. Jajal. Harus paling hitam. Wah, Kok iya. nggak punya jari? Aku tangge operasi to. Operasi apa? Wis Jeng Nur sing operasi? Iki tak ben rada munjukno lho. Ya boleh podo pengen operasi Lha iki pentil. ruwoto ya mah aku. Lah rumangsamu, etika. Alhamdulillah, Mas Yongene kudu bangga olahraga loh ya, ben tangga sehat. Ben pangga kendur ngenane ben pangga lentur. Ndak arek-arek iki nang ngendi ya? Wong-wong kae. Enak karo Lastri. Hei Meme Lastri. Hei Jeng Nur, ya ampun. Susuku nyisik, tak benakne sik. Piye kok padha buka-buka ngono iki Ya, apa to Jo. iki? Ono iki lho. Nyapa? Matur suwun ya. Ayo berkat Anda ya tergelutan karo kae. Yunar kae. Piye demen lah aku padu karo Yuna. Ya ampun. Piye? Kowe kudune gegeran koyo Kalian ndak tahu Tom. Aku lho ndek iki lho yo nyelempet nih. Boleh. Kok luan Iki bar. Kok kondinti. Aku Kene lho yo. musim kene paling jajal ya delok. Awakmu yo oleh. Aku lah kayak ane kita 50, 100, 200, 20 iki ketane loro. Kowe lah piro? Oke pokoke kuwi jenenge ora nyelempetne lho. Kuwi laju kok. Lancang. Piye aku pakai padu meneh karo Yunar ngono piye? Oh, sering-sering aku juga dulu badi to. Iya, Bang. Iki duitnya Bang ya apa sih Tapi arepan? aku rasa-rasa kamu kok nggak pakai BH ya, Mbak? Kok susumu ngelumpuk dari siji? Iki mau pindah nang mburi. Pindah yang guri. Operasi model piye? Lah para mbok kencang toh. Iki tapi operasiku bergaransi ya. Oh. Iki pokoknya ndek Tetep ya. Aku udah dijanjini gini. Mbak, iki lek pokoknya ya pindah-pindah nggon. Boleh nang rene.
Bongono. Kok Tapi dikencengin tetap ya? loh cantik loh Anda. Cantik Itu ya. pasti sering olahraga. Memang harus olahraga ya hari-hari. Harus olahraga. Nah, hari ini aku akan mengajak kalian Zumba. Menter. Zumba. Biar bodinya menter. Ayo, nggak kayak gelap, King Mas. Kong. Biar nggak kayak King Kong, Mbak. Mau aku ya Zumba. Ya, sik duitnya diselempet nih sik, Mbak. Wes aku nang kono. Neng kene posisinya neng kene. Sik persiapan sik, Ayo, tentangkan ayo, kedua ayo. tangan. Sik kita cepotin pisan iki sik. Urung. Rentangkan kedua tangan. Sik kita cepotin, tak titip nih. Kan tasku. Ini jangan cus. Yo kok nggak muni atau iki? Rentangkan kedua tangan. Wes siap? Siap. Tarik nafas. Heeh. Keluarkan sombe. Mati, Mbak. Wes yo siap ya, tak bener ya. Ya. Untuk maju toh, Mbak? Ya rada maju. Iki rong meniki. Siap? Yuk, jangan. Tirukan aja. Kok macam balik. Iki nyapot lagi sik. Yo. Dekekno ae lho. Cekaknya enggak apa-apa. Yo, sik. Jangan di tempat. Jangan di tempat, Mbak. Jangan di tempat dulu, Mbak. Yo. 5, 6, 7, go. Wes kok gak sih duitmu? Bismillah, diingi dodolan jamu rapayu, malah cetok kae tangga anyar jenur. Aku dienyek dhuwitku lah kok dibawa melayu tak sebar aku gregetan. Ya Allah, muga-muga ki engko oleh hijal, golek rezekine. Kene sing diingi wis. Bismillah. Enak ya ning awak ya. Mbok iki bendino senam ngene iki. Pokoknya bar iki harus dirutinkan setiap pagi habis subuh. Pre. Harus free. Aku mau dong. Harus, pokoknya biar terincing kayak aku beda karo cincang ini kalau modele. Ya kok pengen kalong koyo awakmu nek blonjo nang ndi to? Lek belanja iki nang pasar to, Mbak. Ngene iki oke nang Jadi pasar. mereka Korea itu tuh. Lho ya pasar nang Korea lho. Jalan ta. Pasar nang Korea kono. Ya mbak aku diteri blonjo, aku kan oleh duit kono ngelek mu tukaran ndek iki to. Apa hok? Hitung. Tuh aku ndek iki ora oke hok ya. Lihat. Kalaumu kok apik to. Apik. Lek tuku nang ndi lho ngono Nang kuwi? pasar. Mbak aku diterne, aku kan oleh duit kok lek mau hasil tukaran karo. Kok sesuk tak terne lho ya. Iki sik awakmu mbok ndi apa? Aku tuku skincare no. Skincare kowe. Aku tangge training dhisik, terus gitu barang-barang ya. Lah aku kita nggih menakne susuke ning Korea nah iki lho iki. Oh. Ben rada kenceng ngono lho. Oh. Mbok sama-sama aku iki kayak wong Korea deh. Kok ora termasuk aku Iya. malah aku kayak pupuk Korea. Korea. Pupuk kandang. Nek kayak praro. Awang tua aku ki lho blasteran. Blasteran apa, Mbak? Mbokku lho Jawa. Heeh. Bapakmu gibes. Lancang. Ya ora to ya. Nah, iya. Ibuku ki turunan Jawa, bapakku turunane mbahku. Ngono lho. Oh, itu turunan gibes to, Mbak. Ya Mbak Udo. Jamu. Oh, cah telu kae nglumpuk ngitungi dhuwit kanggonku diingi. Ya iki titen ana tak rebet gacekane. Ya Allah. Hei, iki apa? Iki apa jajal ndelok? Iki apa? Kok lancang jajan iki dhuwit omahku diingi. Kok arepe kok blonjo-blonjone tak rungokne kok kono kae mau.
Iki kinanku. Mbok sawer-sawer nih. Lah iya, Lah iya, aku tahu. jupuki. Aku juga sing lemah-lemah ndek iki. Wong barang wis diwewe. Piye-piye. Aku apa nyawer aku apa muni ngowek ya aku mek didone iki lho. Olehku dhuwit jamu ya akeh iki lho dhuwitku akeh. Kan nek Tapi pamer. ceblok, berarti kan jadi hak milik kita. Ora. Coba bayi, coba Iya, bayi, iya, coba iya, bayi. iya. Itu Hei. makane to dadi uang ki ojo pamer.